Jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula. Ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel. Nggih. Nyatane Werkudara nenti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina. Kakang Premban leres. Terus sakniki keparengi Kakang Duna pripun? Ditonton. Dipresani kabul kawusananing lelakon. Yen pancen Werkudara Janaka mentala makani kala. Wah, dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana. Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Nek nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan rasa dadak ngisru-ngisru napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong, Bagong candhak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing. Jemparing karo Janaka. Bagong tekaning pati. Ah, kasembatan panjenenganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur-syukur. Ditonton nggih Pati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Lah ngeta, maju mundur niku tadi. Piye? Pokoke laku dedemitan. Weh, kok medeni. Mboten medeni ming lakune tok. Oh, nggih. Aja nganti kawis tala cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalam Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Hestunggul manik jagat ojo dewaku paman Haryo Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pengenerosi paman marilo biji wonten ngajengan manira paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nom nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitir caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu keparenging bapa cumadung dawuh Paman Loso Jenar nggih. Kadiparan anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seka kapti akari lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami kegladhen olah kridanang aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggep unca paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula noknon. Paman Loso Jenar ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina ora liwat pagaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah matening dhatru ya negari Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula noknon nggih anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka. Sampun boten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun tampi dawa sami-sami Paman Loso Jenar Bapa Penemban Durna sarawuh paduka Bapa Penemban katuran karaharjan rawuh ngandika wonten dhatru negari Ngastina. Bapa Penemban Durna Fokus wala sila berdobo suara gimbal sumorante hawela kula nuwun geger tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodha sowan kula niskala durga mendhak kala sirna nampa kamareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasih kecapno anggen jeng ngandika lenggah
Bopo Prabantuna. Kula nak. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bopeng saka 5 dinten sak mangke menika nggih. Kakang Prabu Karna ngawungga. Kula suwun kaprayogakna anggen cengandi kula lenggah. Kawula nun Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ngawungga. Namung delengan sak sampuripun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka. Kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula tambah karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen cengandi kula lenggah. Kok ngawungga. Kawula nun Yai sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ngawungga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggon siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarmo. Lho diweji. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Kartomarmo. Namung delengan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Kartomarmo ingsun nampa ora liwat pangestu ingsun tampanono lan tatanan Prawadyabala. Nayaka lan Punggawa ingkang padha gantung sebo. Jeneng panirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Plasa Cenar. Wonten timbalane ngadhawuh nggih Bawaduna. Wonten timbalane ngadhawuh nggih Kakang Prabu Karna ngawungga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelaratat ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwin Kakang Prabu Karna ngawungga kepareng paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumalancang jumalena hambuyungi dhateng rawuh handika sami Paman Bapa Durna duwin Kakang Prabu Karna ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapten Delahan inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila sampun ngantos paduka paring pangandikaning kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan tansah mastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu. Mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Ing mekaten nggih radi kagiat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembag madaning pasewakan upami mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh ke anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun menawi kepareng kawedharingan kathah tumunten ngababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana miwah Wadyabala sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi mboten benten ngatur pangandhanipun Paman Arya tuwin Bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tama paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya kepareng kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Paman Arya wonten timbalan anak Prabu Bapa Durna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ngawungga. Wonten dawuh Yayi. Mboten benten kalaran ingkang sampun kapangker. Mboten badhe benten kalian pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalarat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung merebak
perkawis kadang kula para Pandhawa teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa apan menika ingkang tansah damel goreh orangipun manahipun ingkang putra Ngastina prasaja kemawon nadyan tiyang sak jagat menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing sang begawan wiyasa ing Saptawarga monggo ing sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggo ing cangklakan kula mboten saged badhe gesang kepenak kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa mila kula ambali atur kula sekawit kula mboten badhe saged tentrem kula mboten badhe saged ayem miwah kula mboten saged jenak anggen kula menyang kamukten negari Ngastina menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tanpa rungo Pandhawa badhe ngucik ke Prabu negari Ngastina menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu negari Ngastina tanpa rungo Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa upamiya mekaten upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar lajeng kula sak kadang sak mangke kados pundi kawontenanipun Nalindra Ngastina sak kadang kadeyan sata Kurawa 100 cacahipun namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono mboten badhe ayem tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng atang-atang dados bathang mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iga pretekelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kematian wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wungsal wangsul srana karti sampe kula tindakaken ugi cabar gagar wigar tanantu karya malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kematian kula menika nggumun setahun jenggeleng serendhek ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubatara panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan langkung-langkung dipun jangka pejahipun malah wungsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna nanging malah wungsal wangsul pikantuk kanugrahan lho menika lho nggih kula nuwun sewu bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika bilengking saking menika nggih Blaka Suta blakotang terus terang menawi ingkang bapa ing kematian dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon kula sampun ketelasan ngakal kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka dangu ingkang bapa ing kematian menika lepat lepatipun kados pundi nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah srawung kaliyan para sata Kurawa malah paduka prisa piyambak kula mboten nate matuk kula mboten nate rujuk
tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kalian para Pandhawa menika lho nggih. Mila menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan atur pamrih srana pejahipun para Pandhawa namung kula nuwun sewu wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lantrep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kaliyan para Pandhawa, malah kula nuwun sewu. Mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa. Sinten menika? Mboten sanes kejawi namung Kakang Penemban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andhangku babagan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Penemban Durna mbok menawi saged atur waluyan babagan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi? Buduna wonten dawuh nggih. Nyambet dhateng ngendharipun Paman Haryo Sengkuni. Menapa-menapipun ngendikaken Paman Kloso Jenar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Bawadurna menika tansah campur kaliyan para Pandhawa. Bawadurna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawadurna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika. Bapa Penemban Durna. Wah. Gandhak pleguduk selalu gembal. Sumarante hawala. Dipate pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Nggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bawadurna panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres nggih. Jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila Bawadurna kedahipun mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa. Nuwun sewu nggih. Menawi bab keringkihan menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa. Kula menika guru. Jarwa dasaipun guru menika saged dipun gugulan ditiru. Turta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para Sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula betenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ndemban siladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Durna. Pripun? Sampeyan ajeng usul napa melih? Nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa. Ngerti? Kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nuwun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan patih negara Ngastina, kula wonten negara Ngastina menika pujangga. Nek apa kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak luwih ngatasé guru kok mentala ngloropake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun. Guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patine murid menika dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan Cakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau kate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin belani negara Ngastina. Lho, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina. Mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ingkang ingkang Raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandeng carengipun kaliyan nayaka jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa.
Mila mbok sampun ngantos dipun campur aduk kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan, sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun niki Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika ateges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dik Mate nggih pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngoten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringkianing para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dik Mate nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhametake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu. Menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa manglorepke teng Wonomarta, mangken babat Wonomarta, Bratasena, pamrih sampeyan men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wonomarta. Nek mergo saka kapercayaning si Bratasena, dheweke iso babat Wonomarta ora dipangan jin setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inum-inuman sing marai mendem. Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Upas. Pamrih sampeyan supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Nek malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Monggo Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Ndira luka wae ra ono 800. Nggih. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Nggih Kakang. Ning menawi jenengan Adipati harus kene anak Prabu Duryudana menika pasrah kaliyan Mbah Sukalima. Kula menika ibaratipun pejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Baka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Mergo 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten gimana mergo kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo.
Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna pranyata menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Indrawati? Angka loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sabab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadyan derajate namung ngaceplek wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika nuwun sewu. Menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijaga patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndrawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplek. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Cek Pate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu, wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Man takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampeyan takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha sewu dipatene sampeyan mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Raja Brana, Brana Pices. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Brondodonya, ora bereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dulur. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen. Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyen. Kali mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ning jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewate? Nggih nek miturut kula Semar terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampeyan teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Pakai sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan? Nek cara kula nek manut kula, dimengke mawon, sok nek tuwa ora mati dhewe. Kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Dari Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane materi Semar niku kudu dilelonggo atine. Dilelonggo carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngungkuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora deksek lho. Kudu ngenteni, merga niku dilelonggo atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk mesti kalah kok.
kok kon mateni Gareng Petruk Bagong. Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng ngeleno pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandhan-kandhan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kali anak-anak niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk kowe kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Ah, sing pungkasan mriku sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhih. Oh, ngaten nggih. Mergo kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumrap Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara materi Bagong menika nuwun sewu kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe tumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina, anak Prabu Karna basusun ingkang sanggah mejahi dhateng pun Bagong. Nuwun sewu, mboten kentang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kaliyan Bagong, dipun kudang kaliyan Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi mun saking marus saking dadanipun Ponokawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Kyai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun nggih Pak? Lah nggih monggo pripun? Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun Ponokawan. Terus pundi, Ger? Budana. Wonten dawuh. Gandeng Bapak Durna ingkang saged ngendikaken kasembatan lan botenipun inggih saking Bapak Durna. Mudah ora. Tegesipun jengandika Bapak Durna kedah damel srana pejahipun Ponokawan. Oh, lole. Mesti arep masuk angin, mboten. Mboten Dek Pati mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten nggih. Nggih, Ger. Kula sagahi menawi ngantos samangke gagar wigar tenantu karya menawi dapaken kepaduka sampiraken dhateng Bapak Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalendhan paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yang permana kanca. Sikra raken awang sesangka. Narendra Bak Marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kula rek kiri nanggono magawe gelari rawang-wang. Tintrem madaning pasewakan Agung Negaring Astina. Nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Sukalima Pandhita Durna. Nadyan kathah ing samya anglimbang-limbang jroning wardaya. Apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangya para Ponokawan? Parandene mangke datan wonten ingkang kawiyosing pangandikan sedaya mung kendel. Datan mubah, datan musik. Nadyan Nalindra Astina Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Nglenggahi kanyut nunggu wardu kanyut ujarwan gantun wadu jarang wangeco. Minangun durung abang durung manding dasaring pertawa kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora numatan kok orang Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung
Sawanipun satra ing Jodipati ing Nunggul Kawang Raden Harya Werkudara. Patampanana ya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Syukur sapa ing nderekake sowan ning negara Ngastina? Aku mengijen wae. Cah kendel kowe panjenengan. Lungane ndi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo pancen ngono. Moga-moga biaya. Durna bapakku yo. Prayo gak nanggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih ta, Nger? Isih. Syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jati ning urip. Manjing suruping surya. Yo pancen mangkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nek entek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kentekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadangipun Kakang Padharjo sapratamu. Karna kakangku slamet. Bektiku katuru. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem ndadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njujug ning Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu aluk palilahmu aku pengin sak pejagong karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake. Tumuli dina samengko wektu lan Purbawasiswa kundurake marang Duryudana kakangku. Durna, Wonten dawuh, Nger? kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Gangstina betah kaliyan Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu Nger menawa dipun paringaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapa Wrengan. Durnaina panalinganira lumacaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng brang Bratayuda. Lole kena selalu kimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara, Durna bapakku piye? ana apa, Nger? Ana apa? Lah kok kadingalem temen? Dene kowe suwen kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitunganku wis ana tetaunan nggon ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh surapan. Heeh. Kertas iso dadi duit. Aja kuwatir aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu wis sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nang mbah marang panguwasane Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babagan ilmu? Apa takon sastra? Cetha.
tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenapa apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok sik ta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mangkono. Oh, lho. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyangkara nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asrah dadi ana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Nek iki ngembet marang kalarjane anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padane netra nek nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantaran wektu setahun. Kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nger. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu ku nendi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang tulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono. Nek Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyeh-mbiyeh. Ya. Kudu pendhita ming cepete. Ya. Mula aku semedi nang diwae mesti kelakon penjagaku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake mbayumu Wara Drupadi menyang endi. Kang sangar mamuring sukma. Iki wong pinter pancen iki wong lantip manggraitane. Iya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ning Alamantara. Ana dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora aku. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodarine. Sampeyan mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbayumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumanama sik ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune mbakyumu Wara Drupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Badhe sarana baline mbakyuku Wara Drupadi. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora.
Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesehu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Padahal ingkang gumana mosek ana ing paningatun nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar, matane kaya ndok ceplokan. Sapa ngandakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kowe sing kudu dadi banten, warta ditumbali nyawane abdimu Bagong. Kowe ketemu karo Waradapati Werkudara. Dadi njur mak prepet. Kowe kakon ciput, Pucet. pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-taute digula wenthah karo Bagong wiwit cabang nganti celaprang. Wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese mbayumu Waradapati ora bakal bali, lan kowe negake patine kakangmu dhewe Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane kunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo, kowe mangkat to, Bagong pateni. Nek Bagong to pateni, dadi tumbah negara Ngamarta, ora esuk ora sore. Esuk Bagong to pateni, sore Prabu Dewi Waradapati bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esuk Waradapati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, Dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok ngojo-ojoki barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganem. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sadurunge setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing karo Dewi Waradapati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun kakang abot sedulur tinimbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara, Nggih, sing nalar lho. tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuruh nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep mandhangi kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni karo Werkudara. Ngajati lho, Bagong wis tau karo kowe ngono wae. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara gendure nang gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. wah, Bagong. Songorante, Cepate. Pripun? Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ne lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Astina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana lakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa.
Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki mudhar kabeh. Kok sampean dipenemu kok senengane ngrekasake wong ta, Dipati? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak Jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak Jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumber niku sampean. Pun sampean mboten sangil melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara batrane kepat. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plotot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Gareng layat. Bar layat lara. Oh, Niku kronologise ngoten niku. Urut-urutane mengke ngoten niku. oh ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong mlingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles cagakane. Gareng mati. Oh, ngaten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya wet. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula Kak. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Lah iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis ditutuk-tutukke pager karo-karoan. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedene ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka niku ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Layan kene. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Janaka tekaning mati kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, napa mboten moncen? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep kremyes. Sampeyan rasa mikir sing warna-warna. Butuhe kandha tekaning pati. Boduna. Wonten dawuh kan? Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paninganipun ing Bapak Sukalima, ginangan paninga kula balik. Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih.
Nah ingatan matur sembah nuwun rantamanipun bawa duna menapa inggih badhe kasempatan mekaten. Monggo dadi pun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane iso ngaturake napa sing kula ngeruwi wae. Nggih, Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ing tasih alit-alit menika lho. Namunipun Menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo sak menika Nyai Prabu mulai barbit kados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jeneng lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paninganipun ingkang raka ngawangga Kurawa badhe kewirangan. oh duna kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karno gareng pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih dipun sungakaken. Nek kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa Sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun monggo sak menika kundur kedakon kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Paman Arya. Wonten dawuh. Budhana Kang Padhasipa wis ta sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ndika ki men Prabu Duryudana wae. Menceng-aceng Gedhe Pati. Nggih, budhana Kang Padhasipa ingsun kundur kedatun. Ingsun ya iya. Ya, Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni. Purna gatine marang kados pundi pawartanipun anggen jengandika Kakang Mas sowan dhateng Bapa Penemban Durna. Wah, jlambruk wonten timbalane kadhawuh. Ora kira babar pisan yen to dawuhe Bapa guruku ya Durna bapakku. Gawe kageting pikirku. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu. Panjen kepara nyata yen to Waladrawadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padhang. Nanging jebul baline Waladrawadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku. Srananipun menapa Kakang Mas? Sranane ora li kejaba mung kowe kudu gawe patine salah sawijining Panakawan. Monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah li kejaba mung Panakawanmu. Ya kuwi Bagong babar pisan. Bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Waladrawadi. Kakang Mas menapa inggih badhe kelampan kula kaliyan jengandika Kakang Mas Mentala kaliyan pun Panakawan. Jernyatanipun boten nggih tamal mung sakedheping paninggal kula lan jengandika Kakang Mas tau tate nampi pangudanging Panakawan. Miwah tau tate dipun gulawentah dening Panakawan. Jlambruk. Kabeh mau wis ndak aturake marang Durna bapakku. Nanging apa ya kelakon kowe bakal nemagake karo Drupadi. Monggo Durna bapakku paring dawuh yen nganti setahun saka saiki para Drupadi ora kundur negara Ngamarta bakal dadi jalaran sedane barep kakangku. Mergo mikir karo Waladrawadi garwane gore lunga saka negara ing Ngamarta Janaka. Kaget risang kapirang uri nangkul kinempit kembit. Dosa ngreknaning bawana. Menapa mekaten ngendikanipun Bapa Penemban Durna? Apa aku goroh karo kowe? Wah, Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe, Janaka. Nawi tetela mekaten, sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Upami sak mangke Kakang Badranaya badhe mepalangi menawi dados kersanipun Kakang Mas Yodiwati. Kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar.
menawi Bagong dipun tutupi pados pundi malih tentu kemawon nawrat Kakang Mbok Waradropadi kundur wonten negari Ngawarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanpun Ponokawan Bagong yen pancen kaya mengkono ora usah walang ati digelak lakune praktek Karang Kadempel monggo Kang coba nyatane Werkudara arep goroh kalih kula ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel nggih nyatane Werkudara nganti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina Kakang Premban leres terus sakniki keparengi Kakang Duna pripun ditonton dipresani kabul kawusananing lelakon yen pancen Werkudara Janaka mentala macane kala dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan rasa dadak ngisru-ngisruin apa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing karo Janaka. Bagong tekaning pati. Oh, kasempatan penjanganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur. Ditonton di pati. Monggo kula dherekaken. Adoh dicelaki, celak didoi. Angel ta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Weh, kok medeni. Mboten ming lakune tok. Oh, nggih. Aja nganti kawis tala cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro iku mengke goroh. Kula ayu. Piye, Mak? Pripun, Mak? Aku ki nganti mumet nek ngrasake ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kala Sereng. Sawise Gusti Ayu Waradropadi dicolong saka negara Ngamarta tumuli dipapanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah gedene nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Kala Sereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana, Nak Beti? Nggih, Mak. Kula dhewe nggih bingung. Kudu pripun nek ladeni Gusti Ayu Waradropadi? Nek kula gumun. Gumunmu perkara apa? Kula nembe sakmenika saged sumerep kaliyan priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari Giri Kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistyaning warna sami kaliyan Gusti Ayu Waradropadi. Kandhane wong Jawa Nggih, Pak. tomongi wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinuwun Prabu Kala Sereng. Biyen dhek ijek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning nyatane bapakmu ya nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep mudar-mudar kae. Fotoku ki disowang seweng Niku tandane tresna. pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati ki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae
Do ora patek ada seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Wong ngetri wedange kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Mergo ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan. Nek wedang putih keputihen ya ampang. Nek ireng ya seger. Nggih. Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pangandikan to Gusti Ayu. Upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng, mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak. Istilahipun panjenengan menika suwala. Ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirta Giri Kadasan nggih pendel mawon. Mboten nolak pasrah mawon. Ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedhe penggalipun menika nuwun sewu ingkang dipun getuni napa Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta nanging menika Nalendra Gung Binathara sugih bondo sugih bandu bandanipun seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Kala Sereng. Panjenengan pisah kalian Sinuhun Prabu Puntadewa mboten napa-napa wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah entuk ijol sing luwih sentosa birawa nggih mung kaceke Sinuhun Prabu Kala Sereng menika buta panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina mengki nek dikulinake snawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng. Nggih Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pakadikan. Ingkang abdipun Beti Tanjungano. Handayaning sing menika rumaos biku raos sing manah kula. Dene jengandika boten kepareng-paring pakadikan. Kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjungano handayaning sing Maria Margarita. Iki jane jenenge sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe. Oke. Maria Margarita alias Lasada. Lho. Lasada bareng. Monggo Gusti Ayu aturi paring pangandikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangandikan kaliyan pun Simbok kula, Simbok Neti Sulandari. Iki jane sing gak Wasita Ningsih. Wasita Ningsih barang. Gusti Ayu sampun kados-kados mekaten menawi kedralu-dralu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Rikat lampahing rata tan pantara. Prateng sukune ngargaram kang tuminga pakon asrine. Dendeng saengga praja pusekan kang pratangga. Oh, Galea prataning Prabu Kala Sereng manjing wonten telenging Kandak wengku garwa lenggah. Njajari lenggahku ana ing negara ing Giri Kadasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku. Ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sapejagongan Prabu Kala Sereng. Mergi menawi Prabu Kala Sereng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak watekipun inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi. Monggo Gusti Ayu kula aturi noleh kemawon. Biyayi kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten kadet-kadetan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan.
Kyai Kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drowadi, kowe Drowadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira. Kowe tak prawasa mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan jaman ro bapakmu mbiyen. Duh, Bapakmu nekat nanjan. Nganggo pecut barang kae lho. apa ya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok kanggo pecut ya terus yasa pecut. Anggepe aku ki sapi to. Angger lagi ulah-ulah terus diceter. Tumindak ingkang boten satrepipun menika mangke malam boten sae kedadosanipun Gusti Ayu. Daru uripku. Wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drowadi. Wola dalah, Mban. Wonten dawuh. Ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drowadi. Rambute ireng janges. Mongko sinome piye-piye bathuke ketutupan sinom katon nggone ayu. Mripate mblalak-mblalak. Oh, lambene abang kaya legi-legiya yen dicokot. Mongko gulune katon ngolan-olan pakulitane lumer kaya santen. Oh, dalamban rene tak pecah ndasmu. Piye? Kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane iki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Wara Drowadi. Bola dalah lengene Mban pundhake rata ora ana sing doyong. Bola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Oh lata. Aduh, Mban. Bangkekane nawon kemit, drijine cilik-cilik. Wala sempurna. Jejimating tilam sari. Waduh, le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyang liringmu mandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya dor. Bakale terus ngendhak ya nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu Kala Sereng. Wah, Mban. Wonten dawuh. Suarane Mban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Inggih. Piye Drowadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun Kala Sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepatining sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip. Mula yen to kepengin ngepek Wara Drowadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau. Neng ngareng-ngareng gunung cacahe 7, neng isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngareng-ngareng gunung king cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas
sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu menyang endi meneh parane Waradrupadi jero rawana ingkang bakal nulungi kelawan aku kowe keduga jamah kelawan saliraning Waradrupadi tenan apa piye ora bakal aku sing Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge sirahe abdine dicucuki wong saking senenge iya panjenengan sampun menganu dipun petang purun kalian Prabu kala sereng sapa sing arep nulungi aku anane ming kudu gelem dipek bojo karo kala sereng ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene tinimbangane aku mati ngenes mbok ya wis lakone iki tak lakonane patunggun aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu kala sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging gunung Sinuwun. Kenging menapa paduka lajeng tumindak kados mekaten? Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Iya teh, inggih. Kelakon penjangkaku. Lho penjang kenging pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Waradrupadi kasinggihan mekaten Waradrupadi tak colong saka Ngamarta apa-apanake ana ing taman negara Inggiri Kadasar iki mau tak tanting teh Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke terus pundi sinuwun ketingalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani kowe rungokno kupingmu Iya, kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh, nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasar. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasar, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki ditanggap kabeh aja metung akeh probya kabeh ditanggap ning negara Giri Kadasar padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Waradrupadi ngestaken dhaup ketoprak wayang wong wayang klitik wayang gedhok wayang beber anggo ya teh iki ngestaken dhaup ndolala ndolili kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejet campur sari nok-nok ngestaken dawuh apa jenenge kae sing dipejet-pejet anu elektron lah penyanyine sing apik-apik ya nggih wis sanget. Negari Giri Kadasar niku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Takin aja. Uradamata duwiten aja. Nanging kula remen ya tanggapen dhewe. Nderek paduka sinuwun wah kowe patih ning Tarsan. Gundal gandul. Ila jembaripun aku tak siram jamas kabeh rupian seneng-seneng buron wono dibedhaki kabeh diku mangan bareng-bareng ngestreni nggone Waradrupadi wis gelem bakal tak pek bojone